Assalamualaikum Lur. Iki dhewe arep tahlilan lan sadranan ning makam desa. Sadranan kuwi ndak sing akeh jajane wae. Mane lombong. Nek mangan kowe iki bonus. Yang penting ke niate. Wih, sing penting ora bonus utang. Kowe meneh. Iya toh? Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Adem yo, rasane kok atine melu anteng. Iki sing jenenge eling. Wong uripe kudu eling mati. Pengajian Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Sing penting terus ke utang. Kok topik bali meneh ning kono. Dan panas-panas. Kowe kepiye wis oleh berkat urung? Oleh. Habis madang urung enggak mau? Habis madang urung enggak? Wis nek telung piring wareg ya. Woi, Mas. Madang nek telung piring. Tong piring? Heeh. Lah berkate ndi? Iye. Kowe. Aku ora oleh berkat dhewek iki. Lah kono madang apa ora? Yang mau ger madang ning setengah piring. Sila kepesing, tak tinggal ngising mau. Dari manu rago. Oke, karo oleh Floridina iki. Wes dipakai. Ini oleh. Untuk ugalan jaluk oke. Ngapusi kowe. Ben oleh loro to? Alah, kok loro tak telu. Oh, telu wae. Kan kono padine gede. Sakit rasanya yo. Salibat. Gemuk mana? Yang penting nyadane wis rampung antar lagi tanggung gundul-gundul. Gundul ki opo? Yang handle ora oleh berkat. Nah, dereng tawri. Ya ora apa-apa. Penting yo lancar kuwi to. Alhamdulillah lancar. Ning warkah. Iya, arek nyuruh madang. Yang telung piring. Nyogowo telung piring to kono. Konangan we. Iki ya. Ning burike ngising. Ayo men ndak telung piring kuwi yo kepising yo. Iya kuwi kan. Lancar kabeh to yo. War. It's all gonna be good, don't worry about